Kemudian Panglima Jepang ditanya oleh Jenderal R. Hartono, Anda meninggalkan Indonesia, apa yang Anda takuti? Nah, ini Bu, Anda meninggalkan Indonesia, ini Panglima Jepang, apa yang ditakuti Anda meninggalkan Indonesia? Apa jawaban Panglima Jepang waktu itu? Keluar dari mulut Panglima Jepang, ini perlu jenengan presoni. Keluar dari Panglima Jepang, saya meninggalkan Indonesia. Saya tidak takut kepada tentara Indonesia, karena tentara Indonesia itu yang ngelatih itu saya. Tapi saya takut kepada kaum yang sarungan. Takut kepada kaum yang sarungan, wedi karo para alim yang pakai bambu runcing. Nah, ini Bu, Mbah Supri Paraan dengan bambu runcingnya Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah, tsummal hamdulillah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wala haula wala quwwata illa billah. Wa qala Allahu azza min qail. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kok meneng wae ya. Kiyaine wae megap-megap ngono kok nengke wae. Tobat. Kula megap-megap Bu sakniki kaya wong sepuh, muga-muga lek mari. Allahumma. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, laulal jihad wal hijju wal birru ummi la ahbabtu an amut. Au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Fadilatal muhtaramin dumateng para alim, para kiai. Alahos panjenenganipun Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Yusuf Hudori ingkang tansah kawula mulyakaken. Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Ahmad Izzuddin Abdurrahman, pimpinan cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Magelang, ugi ingkang kawula mulyakaken. Al-Mukarram Bapak Kiai Adib Mubarak, ugi ingkang kawula hormati. Dumateng kanca-kanca pengurus NU Majelis Wakil Cabang Kecamatan Tegarjo, ugi ingkang kawula mulyakaken. Dumateng pengurus Muslimat Fatayat Ansor Bangser Ibnu IPPNU anak cabang Tegarjo, ugi ingkang kawula mulyakaken. Hadirin wal hadirat keluarga besar Jam'iyah Nahdlatul Ulama rahimakumullah. Monggo sareng-sareng kita panjenengan sedaya mboten kendel-kendel selalu syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kanthi fadhol lan pitulunganipun Allah kita panjenengan sami dipun takdiraken dening Allah. Siang menika rawuh wonten ing pangaosan ingkang dipun adani dening NU MWC Tegarjo. Muga-muga rawuh kita panjenengan sedaya Bu niki dipun lebetaken ewonipun amal soleh ingkang dipun tampi dening Allah. Allahumma dadosaken sababiyah kita pengaosan niku ndadekake
Saya niku gesange uripe matine oleh ridane Allah. Allahumma kaping kalihipun sholawat jo salam mugi kunjuk wonten ngersanipun Paku Bawono khairul ummah Nabi Rahmah sahibus syafa'ah ila yaumil qiyamah inggih menika Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang selalu kita tunggu, kita suwun syafaate. Muga-muga kita panjenengan sedaya niki digolongke umat Muhammad ingkang pikantuk syafaatipun. Allahumma para bapak ibu sedaya ingkang kawula mulyakaken. Pengaosan sampun kathah. Saking Gus Yusuf, Pak Ki Adib wis ngaji kathah. Kula arep ngaji mengar cerita. Kok ngguyu, Bu? Cerita masalah kemerdekaan Indonesia. Ini penting. Indonesia merdeka niki atas rahmat Allah yang Maha Kuasa. Undang-Undang 45. Tapi nek biyen kok ora ana Diponegoro, Tengku Umar, Sentot Parodrejo, Imam Bonjol, Tengku Ciktiro, Jenderal Sudirman, Pangeran Hasanuddin, Mbah Ki Subhi Paraan dengan bambu runcingnya. Nah niki. Mbah Hashim As'ari, Mbah Wahab Hasbullah, Mbah Ridwan Surabaya, Mbah Abbas Buntet Cirebon dengan resolusi jihadnya. Tidak mungkin Indonesia ini merdeka, Bu. Anjur merdeka ke matur nuwun ora, Bu? Bu, matur nuwun ora? Kula jan kemutan. Sering bapak niku dalil Mbah Dur nggih. Abdi lam taskurni. Ida lam taskur man ajraitu nikmata yadai niki Mbah Dur sok dalil ngaten niki. Kaulaku kowe kabeh urung tak anggap syukur maring ingsun Allah. Nek kowe ora matur nuwun karo wong sing nglantari nggawa kenikmatan saka ingsun kanggo kowe kabeh. Nah, iki gek rada ngaji ngene, Bu. Indonesia merdeka jelas atas rahmat Allah yang Maha Kuasa. Tapi sing ngusir londo Jepang ki para ulama. Nah, pernah ketika Kepala Staf Angkatan Darat Jenderal R. Hartono, Bu, yang ngasto Kepala Staf Angkatan Darat, Panglima Jepang yang dulu jajah Indonesia waktu itu masih hidup tasih urip, Bu, pengen kunjung ke Indonesia, diterima oleh Kepala Staf Angkatan Darat. Karena Kepala Staf Angkatan Darat itu ya wong NU, wong Madura. Akhirnya para pamen dan rem seluruh Indonesia diundang di Mabesat, dan semua perwira tinggi diundang di Mabesat. Mabesat ke markas besar Angkatan Darat. Wah, niki wong Garjoke ning rada pengalaman ngono iki. Nek ora tak critani rak pengalaman sampean lulak-luluk ngono iki. Dalane apa? Diundang. Kemudian Panglima Jepang ditanya oleh Jenderal R. Hartono, Anda meninggalkan Indonesia, apa yang Anda takuti? Nah, niki, Bu. Anda meninggalkan Indonesia, niku Panglima Jepang, apa yang ditakuti Anda meninggalkan Indonesia? Apa jawaban Panglima Jepang waktu itu? Keluar dari mulut Panglima Jepang, niki perlu jenengan presoni. Cah nom-nom niku sing ora pati pengalaman kaya Huda bareng ora ngerti we, tak critani ini. Pengurus NU. Keluar dari Panglima Jepang, saya meninggalkan Indonesia. Saya tidak takut kepada tentara Indonesia. Karena tentara Indonesia itu yang ngelatih itu saya. Tapi saya takut kepada kaum yang sarungan. Takut kepada kaum yang sarungan. Wedi karo para alim yang pakai bambu runcing. Nah, ini, Bu. Mbah Supri Paraan
dengan bambu runcingnya, Bu. Disuwuk, diacungke, diarahkan ke Jepang. Jepang merasa terbakar dan itu keluar apinya kaya wong ngelas, Pak. Ning luwih gede daripada wong ngelas. Akhirnya mereka takut kepada para kiai yang pakai pedang, pakai keris, bahkan juga pakai cucuan. Dowedi gilo, akhirnya meninggalkan Indonesia gara-gara kalah kalian Yokui pring dilancipi, Pak. Niki. Ini fakta berbicara. Dan sejarah seperti ini niat dihilangkan oleh oknum-oknum yang tidak bertanggung jawab. Indonesia niki ono sing tukang ngilangke sejarah niki. Bahkan ono meneh sing paling berbahaya. Kalau PKI 65 adalah rekayasa Pak Harto niku ya ono. Kok ngono ya ana oknum NU sing goblok jahil murakab. Ngono ya percaya ora jajal. Niki. Serik gelut arepe. Kula tukang gelut kiai kondang lho kula nang Jawa Timur. Ora sembarangan. Terus terang mohon maaf niki. Juan serik banget. Niki Pak. Bahkan tidak hanya itu. Panglima Jepang Bu nuwun sewu lho. Wedi kalau cucuan dilancipi diacungke. Bahkan mereka keluar dari mulut Panglima Jepang niku ajeng pirsa. Termasuk nuwun sewu Payaman niku mbiyen jare kakang kula Mas Ki Haji Hasyim Abdan niku. Ketika itu mondok teng Payaman. Banyak santri Bu nek bengi do gerilya nyolong nuwun sewu senjatane Jepang teng pundi niku nggen keramat. Keramat niku untuk pertahanan tentara Jepang, tentara London ya. Saking jengkele niku Panglima Jepang waktu itu pengen gempur pondok Payaman nggon Mbah Kyai Romagung Payaman, Pak. Nah niki. Akhirnya yang dari arah Semarang datang ke Payaman, dari arah Jogja datang ke Payaman. Barnong sambung niko tentara Jepang begitu arep masuk Payaman sing jenenge dalan aspal ke maleh dadi laut. Akhire Panglima Jepang niku do ngambang termasuk kakang kula niku Mas Ki Hasyim Abdan Preso niku ngambang. Ayo babak wong jenenge nang aspalan kok ngambang Bu. Ayo babak niku. Niku didongani karo Mbah Kyai Romagung Payaman sing jenenge aspal maleh dadi laut. Akhirnya Jepang ngambang babak kabeh niku. Jadi saya meninggalkan Indonesia tidak takut kepada tentara Indonesia. Karena tentara Indonesia niki sing nglatih ya kuwi Jepang Bu. Ini fakta yang tidak boleh dihilangkan di NKRI ini. Niki rupanya dihilangkan Bu. Dengan bambu runcingnya, dengan doa Mbah Ki Subhi Paraan nih Bu. Ini ajeng preso. Ini sejarah. Dan dengan ini maka kita syukurlah kepada Allah Subhanahu. Teruskan perjuangan para alim. Dadi awak dinong NU niki rak tandane syukur ta Bu? Nggih mboten. Syukur wong dawuhe hadis kursi abdi lam taskurni idalan taskur man ajraitu nikmata yadai. Kaulaku kowe kabeh rung tak anggap syukur maring ingsun Allah nek kowe ra matur nuwun karo wong sing nglantari nggawa kenikmatan saka ingsun kanggo kowe kabeh. Indonesia merdeka jelas atas rahmat Allah yang maha kuasa. Ning sing ngusir londo Jepang para alim. Kemudian Indonesia merdeka tahun 45. 48 Belanda mau jajah lagi di Indonesia. Waktu itu Jenderal niko menyarankan kepada Bapak Soekarno dengan
Apa itu Belanda menjajah yang kedua kalinya mungkin semuanya canggih. Senjatanya canggih. Pasukannya mungkin yo elit canggih. Maka Jenderal Sudirman menyarankan kepada Bapak Soekarno supaya menghadap Mbah Hasyim Asy'ari Tebireng. Matur Mbah Hasyim bahwa Belanda menjajah lagi di Indonesia. Otomatis kalau menjajah lagi ke Indonesia semuanya mesti serba canggih. Makanya matur Mbah Hasyim, akhirnya Mbah Hasyim undang para kiai sing ampuh-ampuh, Mbah Abbas Bunta Cirebon, Mbah Ridwan Surabaya, semuanya diundang. Mbah Wahab, Mbah Hasyim yang undang. Do mujadah manta aji, dungani Pak Kabeh terus dengan resolusi jihadnya. Jenderal Malabi begitu datang, Panglima Belanda ditengkel guluning Mbah niku. Sing nengkel ya para alim ulama niki fakta singkat mawon. Ganti lagi Brigjen, sikat lagi. Nah, Mbah Ridwan Surabaya ana donga pamungkas. Ya jenenge donga cukup nggo kerakal dibalangke pesawat yang jeblok. Jenenge donga pamungkas waju alidairatan wa majikihim kullamu mazzakin la yastahlihim bi aidihim wa muqaddari wa muqtadiru ya jabbaru ya jabbaru ya jabbaru bi rahmatika ya arhamar rahimin iki Pak. Ping 3 nahan nafas sebulke kerakal dibalangke pesawat jeblok Bu. Niki dungane para alim ulama niki diilangke sakniki Bu. Ndane apa? Ora diakoni niki. Bahkan dengan pendidikan nasional Masya Allah jam pelajaran agama ya dikurangi. Sakniki iki bahaya Pak. Ono PKI gaya baru barang dan sakniki. Bahaya Pak. Indonesia sekarang keadaan bahaya. Nuwun sewu. Anane oknum-oknum pejabat do korupsi. Utangnya akeh. 7.700 kok triliun lho Bu. Utangnya akeh banget Indonesia ini. Sing nyarutang sampean dari apa? 7.700 triliun. Masya Allah. Niki Indonesia. Sebab apa? Sebabnya ya oknum pejabat. Tidak hanya oknum eksklusif, termasuk oknum legislatif. Konco kula barang kuwi oknum tapi goleki bantuan takoke tak goleki bantuan. Tapi nampane mung 80%, ana meneh sing 75%, ana meneh sing 70%, ana meneh sing 5%. Masya Allah. Niki terjadi. Niki sing marake kokean hutang. Niki wis sing marake niki Bu. Mula do ndonga nyuwun karo Allah Subhanahu, muga-muga lek doleh hidayah kabeh. Allahumma nek ora bahaya Bu. Mula monggo niki. Niki banyak terjadi niki. Semuanya linting niki anane mengarep do korupsi ya Allah. Padahal nek korupsi Masya Allah bahaya. Apa meneh arep pemilu jenengan ngati-ati, ora kampanye kula golek DPR sing amanah. Nek DPR kok korupsi, wis korupsine sampean ora wae nek tendangi malaikat sampean melu tak kandhani. Ayo. Saman milih muslih umpamane. Bar dipilih terus aku korupsi, wis korupsine ora wae ning sampean nang akhirat ya melu mlebu dupaki malaikat sampean. Niki tenan Bu, orang guyang-guyu sampean. Sesuk pemilu menglung 50 menggo. 100 menggo. Kali-kali DPR tukang korupsi. Dur DPR nang kayangan kono meng D5. Datang, dengar, duduk, dehem duit. Oke, dari apa? Wong wonten surat khusus dari Amerika tentang LGBT. Nuntut agar dibebaskan LGBT di Indonesia. Ngono sing muni yo ora wani kok. Kula ngejak tak jaki kanca kula kabeh. Ayo kita tolak ini, kita tolak. Siap-siap. Ternyata tekak nggone meng muslih tok sing nolak. Diewangi karo Majelis Ulama Indonesia. Ning begitu nolak niku kula ya nuwun sewu, wong jenenge wong Garjo kula niku. Begitu nolak tak wacake selawat haibah ping 1000.
Donga hizib maghribi ping 3. Wacake meneh Nasr ping 3. Tak wacake tak fo ngono iki, Pak. Tak kirim teng intelijen Indonesia terus kirim ke intelijen Amerika. Diwaca kira-kira ndrodok mbah apa. Wah, akhirnya wedi kemudian tidak jadi kunjungan khusus ke Indonesia. Wingi teko meneh sak ASEAN niki akan ke Indonesia tak tolak meneh. Nek niki urung ana sing wani melu. Nek dhisik Majelis Ulama melu. Ini fakta. Kon ngomong ini haram itu haram, halal halal, pret rawani niku. Niki Bu, kalau sudah sampai seperti ini Masya Allah, tidak ada yang berani Bu. Takut resiko. Niyo tak pikir-pikir Pak meng podo. DPR sing kritis nggih, kritis. Berani karo sing meneng wae bayare podo masalah ini. Bayare podo kok. Ora padahal kalau Gus Mustafa Akil Sirot dikirimi pancen Kiai Jagab ngono aku muni luweh ngono. Dianggap gendeng. Lek nekat niku kula pantas tak pikir kok. Kula wis oleh pesen biyen saking Bapak Mbah Dur. Harus berani mengatakan yang benar itu benar, yang salah itu salah. Keadaan seperti apapun harus berani. Niki tak estokake Bu. Alhamdulillah hasil Bu. Haji 69,8 juta Bu. Tak sidangke ngasih niki saiki ra leh udut kula dokter. Niki gara-gara nuwun sewu berusaha murahke kaji Pak. Dari 69,8 juta jadi 49,8 juta. Berarti iso ngidunke haji 20 yuta niki. Living cost ditiadakan. Alhamdulillah kita berjuang rakyat sampai megap-megap loh. Akhirnya tetap masih ada yaitu 3.330.000. Biasanya 6 yuta dadi mung 3 yuta 30. Alhamdulillah. Sing mesake begitu kabar nek kaji kok 69,8 juta. Terus sing wis daftar kaji meh mangkat do dicabut. Masya Allah, niki melas Bu. Sebab nek meng umroh urung ngugurke kewajiban. Sing wajib kuwi haji sing wajib. Nek umroh niku urung gugur kewajiban. Lan kula ngemutaken dhumateng para bapak ibu sedaya ingkang kawula mulyakaken. Nggih. Nek sing urung daftar haji kok wis kuwasa haji lek do daftar haji. Sebab nek cara guru kula Mbah Ki Zamrozi Kencong Pare Kediri nggih. Niku ngendikake nek wis kuwasa haji kok ora haji, kok ndelalah kok seda, niku gere milih sedane Yahudi Ponas Roni. Nek wis kuwasa haji ora haji, ndelalah sing dikuwasa ndelalah ilang. Singkate niki bandane mbuh dakali wong, mbuh nandur lombok bangkrut sak piturute. Niki wajib ngemis-ngemis hasil pengemisane kon ge haji, Pak. Mula nek rumangsa wis kewajiban haji, niki monggo sama daftar haji, nggih. Perkara mangkat memang keadaan haji Indonesia nu kuatah sangat. Ning insyaallah dengan tambahan-tambahan kota niki mangke ya luwih cepet. Ra ketung wingi memang rada amburadul, Bu. Sebab ana tambahan 8.000. Kula ya wis kita tekan kepada menteri, kepada dirjen semuanya konsekuensinya kalau ini tambah 8.000 semuanya harus tambah. Satu, masalah armada. Karena orang 8.000 bukan orang sedikit. Siap kata menteri. Harus tambah armadanya. Bisnya itu Gus, minim 100 aku menuhi. Kemudian tenda harus siapkan itu. Jangan sampai dari kapasitas 100 diisi 200. Akomodasi tambah, hotel tambah. Pulau wis kenceng terus Mbah. Tapi yang terjadi Masya Allah. Kulono jam 4 sore dibel kalih Bu Bupati Magelang. Jam 4 sore ini. Dibel. Pak Kiai di mana? Saya di Mekah. Gimana Mbah? Saya di Musdalifah. Wah ngoten niku.
Nuwun sewu Pak Kiai, kula nopel enjing tekak jam 4 urung klebon banyu. Ya. Ora ana wedang, ora ana panganan Bu nang Musdalifah. Niki garwane Pak Bupati. Terus kapasitas tenda niki 100 diisi 250. Masya Allah. Gak meneng dibel karo Mbah Ki Haji Mudrik Khudari. Sama nang ndi? Wah. Sama nang ndi? Iki samping hotelku, niku Mas Ki Mudrik. Ana wong sedo lek konangan mau jam 09.00 tak tileki ya wis sedo tenan ya wong Indonesia. Ning identitasnya ra ono. Ki urung dupeni padahal jam 4 sore iku. Masya Allah. Semoga-moga sing do sedo kabeh hajine mabrur. Allahumma, otomatis nek mabrur ya mesti swarga karena al hajjul mabrur laisa lahul jaza ilal jannah. Haji mabrur ora ana ganjaran sing diparingi kejaba swarga, Bu. Niki swarga. Muga-muga swarga. Allahumma. Terus kula bar geger ngoten kula ngebel Mas Mudrik. Mas, aku nek muring batal kajine ora? Ora. Sebab sampean petugas kudu muring. Ya wis ngono. Kalau nek muring kok kene batal kajine lak ya nyengir lah. Wis kesel montang mangting megap-megap kula niku Bu, wo tawatuk. Wong pan saka omah wis mau tawatuk. Kula ngebiel. Gus di Musdalifah kloter sekian, nomor sekian. Kemudian di Aceh nomor sekian-sekian. Di ini sekian, wong banyak laporan. Tolong segera kirim makanan, minuman. Sampai sekarang belum ada minuman. Banyak yang semaput. Tenda 100 diisi 250. Kalau memang tidak mampu jadi menteri mundur. Aku menunggu kalau menteleng ning wong ora ono. Dirjen Haji tak amuk kabeh. Alhamdulillah jare Bupati ora suwe jam 1 jam ono 2 truk nggo panganan Bu. Alhamdulillah panganan nggo wedang. Ngebel Pak Kiai alhamdulillah niki panganan kathah. Karo berarti kan niku armadane sing kurang niku. Wong faktane akomodasine panganane ya akeh. Ning mungkin niki armadane bisa sing ngantar jemput niku sing kurang, Bu. Kira-kira ngoten niku. Nikilah yang terjadi. Yang paling terakhir kalau sampai ke tentang PKI, Bu. PKI itu tahun 48, 1948. Itu sudah berontak. Banyak kiai-kiai yang dibunuh, banyak pejabat yang dibunuh, polisi pejabat dibunuh. Itu tahun 1948. Pak Harto hurung dadi apa-apa. Pak Harto belum siapa-siapa niku. Kemudian diulangi tahun 1965, 66. Berontak lagi PKI. Waktu itu sing berontak tentara Cakrabirawa. Nah niki ajudane Pak Karno niku. Mateni jenderal-jenderal niki nek wong muslimat, wong NU kudu ngerti, apa meneh PCNU kaya Gus Dur wajib ngerti niki. Niku ndak sejarah dihilangkan. Dengan adanya PKI dengan G30S-nya niku akhirnya fraksi Nahdlatul Ulama waktu itu yang dipimpin oleh Pak Subhan ZE dan Kiai Haji Dr. Idham Khalid. NU waktu niku Bu, niku yoke partai politik. Niku kemudian rapat fraksi Nahdlatul Ulama intinya mengusulkan agar PKI dibubarkan karena khianat dengan bangsa Indonesia. Dengan G30S-nya mau ganti Pancasila Undang-Undang 45 mau diganti Undang-Undang Komunis yang anti Tuhan. PKI ku ora percaya anane Tuhan, Mbak. Kalau di Indonesia wajib bertuhan. Agama yang disahkan yaitu Islam. Buddha, Hindu, Kristen itu yang disahkan di Indonesia. Kemudian Gus Dur dari presiden ditambahi Konghucu. Itu juga para percaya kepada Tuhan. Niku sing nambahi Gus Dur niku. Dengan 5 agama ini yang sah di Indonesia, maka rakyat Indonesia wajib bertuhan. Kalau tidak bertuhan niku
PK niki. Ki dua apal, apa neh bangser angsor orang ngerti, payah iki. Mula ana oknum wong NU ngomongake nek 65 niki nuwun sewu rekayasa Pak Harto. Itu sing ngomong ngono ya PKI niku asli. Asli kula jan muring tenan nek niki. Kula kelingan kok PKI niku. PKI ku ora percaya anane Tuhan apa meneh Gusti Allah. 48 berontak NU didirikan tahun 1926. Nah niki. Tahun 26 NU didirikan nek menurut ngendikae Mbah Idris Sidik. Ya. Sing gawa NU niku mbiyen Bu. Saking Tebu Ireng gawa teng Magelang diaturke Mbah Hasyim Asy'ari. Diaturke Mbah Romagung Payaman. Diaturke Mbah Dalahar Watucol niku Mbah Kyai Haji Idris Sidik Karanganyar. NU dibentuk tahun 1926 gara-gara ana partai komunis niku. Dadi gara-gara ana partai komunis maka NU dibentuk ning ijeh organisasi kemasyarakatan waktu itu tahun 19 ya kuwi 26 bentuk NU organisasi untuk melawan PKI. Akhirnya NU jadi partai politik tahun 65. Dengan tegas fraksi Nahdlatul Ulama minta agar PKI dibubarkan ke fraksi Nahdlatul NU Bu. Akhirnya yang membantai PKI. Wong tantangannya NU kalau tidak segera dibubarkan NU siap untuk sampai titik darah penghabisan melawan PKI. Ini fraksi Nahdlatul Ulama tak kandhani. Ngono kok saiki diputar balikkan fakta zaman akhir niki. Sing putar balikkan ya PKI niku lho napa? Niki. Bahaya Pak. Kalau itu dibiarkan bahaya. Karena apa? Kalau PKI hidup kembali bisa nuntut hak asasi manusia, HAM. Sing dituntut ya Nahdlatul Ulama, wong sing bubarke ya fraksi Nahdlatul Ulama Bu dari napa? Sing membantai PKI ya wong NU Bangser, bahkan nek Jawa Timur niku dipimpin Mbah Gus Maksum Lirboyo Kediri. Bahkan di Blitar Selatan banjir darah yang mimpin Gus Maksum Lirboyo Kediri membantai melawan PKI, Pak. Niki sing waspada. Tulung para Bangser harus tahu itu sejarah itu. Kalau sampai tidak tahu kok Bangser ngarani nek sing jenenge PKI iki rekayasa Pak Harto, padahal jelas NU didirikan tahun 1966 gara-gara ono PKI. Mula NU didirikan untuk melawan partai sing anti Tuhan, ora percaya anane Tuhan. Apa neh Gusti Allah. Kedua, tahun 48 PKI sudah berontak, membunuh para kiai, membunuh tentara polisi pejabat di Madiun. Dan sekarang masih ada monumennya itu. Waktu itu nek Pak Harto burung dadi apa-apa. Pak Harto belum siapa-siapa itu. Kemudian 6566 itu fraksi Nahdlatul Ulama yang minta kepada pemerintah agar PKI dibubarkan. Kalau sampai PKI kok hidup kembali, Masya Allah, apa yang akan terjadi? Sing dituntut ya wong NU karo tentara dari apa? Jangan kok jahile murakab ngono. Pol mangkeli aku. Niki Pak, mula monggo. Yang paling terakhir malih monggo putra putri kita panjenengan kudu kon ngaji. Sok nek pemilu aja mata duwiten. Sebab nek sampean milih presiden, milih DPR kok mung sebab duit, kare-kare sing dipilih kok korupsi, wis korupsine ora wae nek dupai malaikat melu sampean tenan. Sebab dhewe lek iso korupsi lek dadi DPR dipilih sampean. Sampeyan yo melu kena niku terakane rumangsane kok gurih ra kena wae. Milih sing amanah, sing bener-bener berjuang untuk menegakkan kebenaran di NKRI, syukur sing berani nahi mungkar nek amar ma'ruf nu kiai wis akeh. Yang berani nahi mungkar di negara kesatuan Republik Indonesia menegakkan kebenaran tanpa pamrih, hanya mengharap ridho Allah Subhanahu. Para bapak, ibu, sedulur kalih ingkang paling terakhir donga pangestu panjenengan. Kula lek rada dadane esek niku gara-gara merjuangke kaji
Seko 69,8 juta, alhamdulillah berhasil jadi 49,8 juta. Niku monggo lek diparing mari, Allahumma wingi niku megap-megap yo ngaji ping 4 Pak kula sedaya niku. Kula ngaji pertama khol niku pagi khol Mbah Kinido Muhammad teng Pare niku sing nurunke Mbah Mat yo nurusin Garjo barang niku. Ya nurunke tekan kula barang niku ceritane Mbah Mat Watu Congol niku. Khol kula sing ngaji bareng ngaleh nang Wonosobo muter meneh bengi tekak Ungaran. Dongake muga-muga paringi selamat sehat. Allahumma nek DPR dongake ya paring dadi ning manfaat barokah. Allahumma amin mekatan lan semanten mbok bilih sedaya panjenengan pangapunten kula Allah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.